Sing sareh. Apa? Iki jane ana apa to? Padha gelut Rahayune ketekan bopo umpama ora takon dadi wakil. Umpama ana bopo apa kok? Lho, kowe wani kan ayo. Ayo. Lewat sama aku sama aku. Aku ora piye. Lho. Ben ora dadi jorok-jorokan. Mboten jenengan niku ampun teng tengah. Wong arep tukaran kok malah ning tengah. Niki nembe nesu. Jenengan niku ampun teng ngarepan. Nesu ya nesu. Ning ra kudune aja ning ngarepe bapak. Sik perkarane iki apa? Perkarane iki apa coba? Perkarane cepet. Kula yang ora dijarak karo bocah kae, ora bakal kula niku nesu. Kowe dijarak. Dijarak. Sik. Ngerti? Bocah wadon niku arep prawoso karo si Mintarse. Kok bocah wadon. Apa? Siki masuk cempaka arep prawoso karo Mintarse. Iki jenengmu sapa, Gus? Kula masuk cempaka. Maesa Cempaka. Arep gelut karo si Ranggawuni mung perkara anakku Mintarse. Kuwi jane piye to, No? Kuwi kabeh ora bener lho, Bapak. Heeh. Kakang Maesa Cempaka kuwi ora pen nyenengi aku lho, Bapak. Ora prakoso karo kowe ora. Malah tetulung karo aku, Bapak. Apa nek? Kowe iki nek ngomongi mbok sing bener. Lah mau ya wis. Aku ki ngerti. Ngerti dhewe kowe iki digrayangi karo Maesa Cempaka. Lah kok malah mboke wangi iki lho. Kowe iki aja nesu dhisik. Kowe iki gak ngerti sak tenane lho, Kakang. Jane piye to? Jane adimu amri prakoso. Mau perkarane. Kene. Perkarane niku ora ngerti dhewe. Minta seh arep diprawoso. Lah iya Gone cerita karo bapak tetulung kok didadi. Arep diprawoso. Adimu amri prakoso. Terus ki wae. Rahayune kok. Terus Kula niku ya apa? Oke. kepiye Ranggawuni? Lah iya. Oh, kakekane temenan. Kowe iki yo ngetek kae kok anak wong bagus. Aku ki lagi genah karo bapak guru. Aku ngira harus nulungi. Ngapunten bapak. Kula boten ngertos. Jenengan niku kok yo ngalang-alangi kula. Sik. Nggih. Ngeten Bapak Rusi. Rene sik. Piye-piye, Bapak? Estunipun kula menika ajeng tutulung. Sapa mau kok jenengmu? Mintarsih. Estunipun Mintarsih menika badhe dipun badhot dening salah setunggaling macan.